yo ngono mburu donya tok lali anggone ngibadah ora eling sawaya-wayah niku jenenge pati mesti teko. Ngapunten sawah ombo mati ra digawa omah gedhong mati ra digendong. Lah akhire napa kadung nglumpukne bondo direwangi lali wektu lali ngibadah begitu melumpuk urung sempat menikmati kedisian mati bejane sing ditinggali to. Oke lah sing mlebu ning jero kubur wis abot-abot wis ngoyo-ngoyo kesel-kesel golek tapi ora tau ngibadah medhite ra karo-karuan ning jero kubur kari nampani susahe tok lah ning dhuwur bumi ayo-ayoan rebutan warisan. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Makanya kalau jak sedekah amal jariah. Lho kan nek sedekah jariah kan berarti bondo kula malah kalong to Mbak. Niku nek kalkulatore menungso. Nek kalkulatore Gusti Allah niku beda. Nek menungso niku kalkulatore karepe ben cepet tambah kathah, ben cepet sugihe, duwite bandane diwet-wet. Kaya pentil ki lho, mlebune akeh tapi metune angel. Niku rumusnya menungso. Tapi nek rumusnya Gusti Allah boten kados mekaten. Saya tambah akeh oleh sedekah, insyaallah ya tambah akeh rezekine. Sebab Gusti Allah ngemotaken niki janjine Gusti Allah, la in syakaratum la azidannakum. Sing syukur bakal ditambah nikmate Allahumma. Wujud yang syukur niku mboten namung lisan ngucap alhamdulillah, tapi sak bener-benere syukur menika dipun wujudaken kanthi nglampahi anetepi napa ingkang dados aturan lan perintahipun Allah Subhanahu wa taala, termasuk sedekah amal jariah niki pengorbanan harta. Kagem gayo ridane Gusti Allah niku pancene butuh pengorbanan. Lah tapi Mbak kula nek sedekah kathah niku kula mboten saged Mbak. Jare sedekah tambah akeh rezekine. Pangapunten nuwun sewu, sedekah niku sesuai kepantasan. Aja ngomong saiklase lho. Ini bahasa yang perlu diluruskan nuwun sewu. Jadi sedekah itu sesuai kepantasan, ora saiklase. Enek wong ngomong kok semboyane sedekah iki saiklase. Aja dipaido. Kuwi asline basane wong medhit pengumuman. Jadi sedekah itu sesuai kemampuan, antara mampune sethithik kok ya. Dadi ya pantes mawon nggih napa mboten? Napa malih arep pengen niate sedekah pengen nulungi tapi gak duwe bondo. Kebiasaan bersedekah sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa senyum juga sedekah. Nyenengake wong niku nggih termasuk sedekah. Ora nglarani gawe ayeme gawe tentreme wong ning nggone ratan ketemu assalamualaikum waalaikumsalam karo mesem mawon gawe ati seneng niku termasuk sedekah. Mula dawuhe napa niku guru kula nggih ngaten, ciptakan berikan kesan 10 detik pertama pertemuan. Nah niku. Dadi yen kepengin seduluran niku dawa, rezekine lancar, niku ketemu kalih sapa wae. Niku ciptakan suasana 10 detik pertama itu yang menyenangkan. Gawe senengi atine wong. Napa niku? Dengan tersenyum. Senyum niku setrome gede, pangapunten. Ana wong kok pegel kaya apa wae. Ning nggone ratan kok ketemu jenengan sapa? Assalamualaikum. Ya Allah, Mbak. Jenengan kok karo mesem ting. Niku rodok jenengan tahan sethithik ngoten. Niku wong seneng arepe jenengan mesti kesetrum melu mesem. Ora ketang sethithik. Setrum. Wong kok nesu, jenengan pamane kok tukaran gegeran kali bojo, Pak. Nuwun sewu, Pak. Kuncine mesem, Pak. Wong wedok kok nesu kok ngamuk, peng, jenengan nesemi, Pak. Ora tambah ngamuk. Tapi tambah ngamuke, nuwun sewu. Tambah ngamuke jenengan kok bertahan tetap tersenyum, suwe-suwe isin karepe dhewe, Pak.
ngamuk niku ngamuk manja Pak, mbok yakin niku. Bojo yang ngono lho Bu. Halo. Assalamualaikum. Bojone jenengan kok nesu, jenengan semi. Bojoku nek nesu ngono ki ya Allah ndak ketok gagahe. Tuwek lho kok nesu. Ketok manise. Nah, ra sida nesu. Mesem. Ngapunten, jenengan bakulan niku kok seneng mesem ning gone wong sing tuku. Insyaallah sing tuku ya balik. Nggih, sing tuku niku seneng kok. Neng kok. Lah nek gak sida tuku, lho, enteng mawon berarti urung rezekine. Lho, rezeki iki kabeh Gusti Allah sing ngatur kok, nggih napa mboten? Lho, mesem kepada pembeli itu bagian dari ikhtiar. Lho, sapa ngerti gak sida tuku, wonge ngalih ala jajal ning kono sapa ngerti, ndak cocok. Jelalah bakule rodok roro untu. Jenengan mesem tapi gak sida ditukoni, dhek nukoni sing lara rodok lara untu. Suatu ketika baleni ning ngene sing mesem, bakule jan ra umum lara untune jatuh sing nang mesem kae. Lho ngono. Ku nek tuku balik ning ngene sing mesem niku ndek wau, maka ciptakan kesan yang baik di 10 detik pertama. Niku insyaallah ndawakne seduluran akhir insyaallah ya ndawakno rezeki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi aja peh mesem kuwi ngono sedekah banjur duwe dhuwit kok mong mesem tok. Duwite panggah ra metu. Pi medhit meseme mong alasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedekah. Dadi sesuai kepantasan. Lah wong gelange wae gedhi-gedhi kalunge dawa. Driji 5 eneng ali-aline. Awake ya seger, lambene mblenge rabang, wedake ya kandel. Mobil motor wae ya duwe, omahe gedhongan. Kota amalmu bengok crit 2000. Saiklase medhit kuwi asline. Ndak pantes babar blas. Wong kene yo eneng model ngono kuwi. Wonge nggih teko. Jilbaban apa kuplukan? Oh kuplukan. Wah wedok pembelaan ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane dalu niki kula jak sedekah majariah nggih. Wong sedekah niku rumuse kaya dene wong mancing. Wong mancing niku sing ditokne cilik entuke gede. Mana qasamalu min sedaqatil bayazat tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah. Sedekah gak perlu ngenteni kelas kesuwen pengumuman. Nek pengen belajar ikhlas niku aja ngeling-eling sing wis ilang, sing dieling-eling niku sing isih ana. Lho nggih napa mboten? Sedekah 5.000 10.000 mbok eling-eling. Ya Allah, ya Allah. Padahal nang dompet sisane sik akeh, seneng omah ya isih ana, tabungan ya sik utuh, awak sik sehat, rumah tangga sik langgeng, anak-anak gampang ditata. Alhamdulillah. Iku nikmat sing perlu disyukuri. Insyaallah Gusti Allah bakal tambah paring rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sampun siap kula jak sedekah nggih? Sampun siap? Duwite didudut kabeh siap. Dicong ning dhuwur ben ketok sing ndak nggawa sapa pengumuman. Oh ndak nggawa kabeh mau dadadadada. Saya minta panitia satu naik ke panggung nggih, panitia petugas Saridana. Setunggal minggah teng panggung nuwun sewu. Lah yo nyontoni to, yo aku ngejak ku yo nyontoni to. Wong ngejak ngomong tok nyontoni ngetokno wegah. Ndak dipaide. Pundi panitiane petugas Saridana nuwun sewu. Sing sakit gigi. Ngapunten. Sing beto kok amal nggih, setunggal minggah teng panggung. Satu saja naik ke panggung. Niki sing petugas Saridanane sinten? Ibu-ibu sing pundi? Lho, oh niko teng wingking niko, petugasnya sampun wonten, tapi teng wingking mriko. Satu saja naik ke panggung. Ah nggih. Nggih. Oh, kotake sing dereng. Lah niku petugasnya teng wingking sampun wonten niko? Nggih. Dadosna kotake nggih teng wingking mriko sedaya, nggih.
Dadi diluruhke saka ngguri, saka ngarep nggih monggo. Pokoke mengke petugas cari dana nalikane golek dana ana sing urung nyemplungi pentel ngono nganti sak metune dhuwit aja ngalih nendi-nendi. Lah kok meksa to Mbak, rapopo wong ganjaran sing ngepek sampean dhewe ora karisma, aku mau ngajak-ajak tok. Setunggal kemawon, nggih, setunggal mawon. Nggih, nun sewu, kula tak nyontoni gek mumpung teng Inggil kathah iwak gedhe. Dadi kan onji nun sewu, kula niku kan ibarate ngono wong mancing. Mancing niku jenenge iwak iki ora dipancing karo panganan cacing iki gak nyaplok. Kula niki ibarate wong mancing jenengan iwak-iwake sedaya. Iki pulute termasuk niki kula jak sing teng Inggil niki kula badhe mancing iwak gedhe. Kula nek nyontoni dhewe saya ndak mau. Pangapunten Ibu Dewan, Pak Dewan. Nah, Pak Dewan tasih pinarak lenggah nggih. Tasih alhamdulillah. Pak Dewan, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Bu Dewan, Bu Lurah sedaya kemawon monggo Pak Lurah monggo nyemplungi kota amal dateng Inggil sedaya kalih kula. Nyontoni masyarakat penjenengan mboten teng andhap. Ngapunten Mbak, petugas cari dananya jangan di kursi depan, jangan Mbak-mbak, ibu-ibu petugas cari dana jangan nyodorkan kota amal di kursi paling depan. Ngapunten petugas Mbak, nun sewu petugas cari dana jangan menyodorkan kota amal di kursi depan. Nah nek wingkenge monggo, nah kowe sing jajaran ngajeng piyambak jangan, urusan saya. Soalnya kedah minggah teng panggung. Pak Dewan, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Lurah, Bu Dewan, Bu Lurah, ngoten. Lho kan Bu Lurah nek garwane kan Pak Lurah. Ngeles. Monggo bismillahirrahmanirrahim kula nyontoni. Monggo Bu Lurah. Nggih. Bu Dewan monggo alhamdulillah. Nek Dewan iki kudune ya gedhe. Kan suara sudah didapat, jangan karena suara sudah didapat ngisine sithik. Karena sudah dapat akhirnya harusnya lebih banyak. Iya. Ngapunten monggo Pak Dewan. Nah, tindak wonten wonten pepanggungan mboten teng andhap. Monggo. Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Lurah. Monggo katuran tindak wonten panggung mriki nyontoni kalih kula. Monggo niki jenengan saya dangu kula nggih dangu, Pak. Monggo katuran tindak teng panggung mriki mboten teng andhap. Nggih. Monggo katuran tindak teng panggung mriki. Monggo. Monggo. Hala monggo. Angga monggo. Masya Allah. Alhamdulillah abang diaturi kok. Monggo. Alhamdulillah abang. Nggih. Ya ra ketang biru nek jumlahe akeh apa enggak? Padha. Alhamdulillah. Lho. Mbot pun danten Dek, Wow. Oh, tereng to? Niki Dewo sinten mau? Pak Camat, Pak Polsek, Pak Dan. Oh, sampun nggih. Oh, Pak Dewan. Oh, Pak Dewan sampun nggih. Oh, nggih. Kala wing riyen piyambak Pak Dewan. Nah, Pak Camat, oh alah sing keri camate. Oh, sak dompete lho. Alhamdulillah, tak kira kabeh. Matur suwun, oh salahe. Matur nuwun. Matur suwun Pak Camat, ya Allah, alhamdulillah. Loh. Panggung. Oh, sing guri panggung. Guri kula maksud kula. Nek guri panggung iki ya sing kono lho. Ngene, nyemplungi ora? Oh, dereng didum jare. Ya Allah, alhamdulillah. Matur nuwun panitia monggo katuran panitia pundi Dewo. Nah monggo lanjut kalau ingkang ngajeng ingkang dereng monggo ditodong malih nggih. Kula aturi tindak teng nggone panggung salene nang ndher panggung kuwi ngono titik ra mungkin. Monggo petugas cari dana saya minta langsung berpencar nggih monggo ingkang wonten ngajeng kula dereng sedaya. Nggih monggo diluruk malih mawon. Ngantos dugi wingking mriku nggih kota amal mlaku mrono mlaku mrene.
golek infak cemplungono samestine kanthi ikhlas aja ngresula atine muga-muga padha ditampa ngamale Allahumma nggih sik musike keri pokok ngatus wingking mriko sing rata pokoke niku ngapunten sing pun niat nyemplungi tapi keliwatan kotak amal pun mendel mawon lho jadi petugasnya diceluk mas aku urung ngono aja malah alhamdulillah keliwatan lu utuh mula monggo enggak ditutut duwite sing ra duwe becik nyiliya tak dongakno semulura rezekine muga-muga padha ditampa ngamale Allahumma amin. Bon selawatan bareng-bareng nggih. Oh iya mau grup selawatane lali ora tak hormati. Ya Allah. Nggih, monggo selawatane kula nyuwun nggih kairingan napa jenenge lali aku. Santri Wisanggeni. Soalnya kula niki beberapa hari keliling Jawa Tengah niku jenenge nggih Jawa-Jawa ngoten niku. Dadi wedi nek bledru kula. Nggih. Masyaallah alhamdulillah matur suwun. Moga selawatan sareng-sareng nggih. Nggih selawat nariyah kemawon sing pun jenengan sedaya pun hafal dadi selawatan bengok sing banter nggih. Mahabbah datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghammamu bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum bil sarah Allahumma صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل مغلوب bidawari dadi manungsa kudu bisa bijaksana aja nganti nglarakake atine wong liya unggah-ungguh tingkah laku kang dadi tulodo sesrawungan mriksa sapa aja lali budaya sesrawungan karo kanca aja lali budaya Allahumma صلي wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adatama
kisolatan daimatan kisolatan nyoto niki jaman wis bubrah akeh menungso kakean pola dijak ngaji kok padha wegah yen nonton HP kok Salamullah ala yasin jaman sakniki sing sregep ngaji derek dawuh para kiai sholawate aja nganti lali mugi pikantuk syafaat jeneng Nabi sholawate aja nganti lali mugi pikantuk syafaat jeneng Nabi salatullah salamullah ala Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, nderek seneng, nderek bungah acara kalenggahan dalu menika keluarga besar Putra Samboja, Paguyuban Pemuda Putra Samboja, syukuran mengisi kemerdekaan HUT RI yang ke-80 tahun kanthi ngaji bareng golek ridhaning Allah Subhanahu wa ta'ala, notowati introspeksi dan daning diri pribadi mulai sarira hang rasa wani. Dalu niki wajib syukur datang nikmatipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat. Alhamdulillah. Dikatakan orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan drone. Orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan pesawat terbang. Wong sing cerdas niku dudu sing iso gawe kapal Titanic. Utawa dikatakan orang cerdas bukanlah sang pencipta Son Horek. Tapi dikatakan orang cerdas itu adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana untuk menggapai kenikmatan di masa yang akan datang, kagem gayuh swargane Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggih menika kanthi mengisi urip kula panjenengan sedaya niki kanthi sak sae-saenipun manut aturaning Allah Subhanahu wa taala, nderek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang lumantar dumateng para ulama lan para kiai. Insyaallah selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Dhewe urip niki tujuane napa to? Pengen selamat dunia akhirat. Nggih napa mboten? Nang akhirat pengen gayuh swargane Gusti. Ora ana jenenge wong urip kok cita-cita pengen neraka niku ora ana. Kabeh wong niku mesti cita-citane pengen swarga. Mula nandure tengene ngalam donya. Urip niki hakikate hanya menunggu 2 waktu. Awake dhewe urip niki hakikate hanya menunggu 2 waktu. Napa? 1 waktu sholat, yang kedua waktu mati. Niku tok. Dhewe niku ngenteni mung 2 perkara niku tok. Leres napa mboten? Siji ngenteni waktu sholat, kepindho ngenteni waktu mati. Lah niki pasti ada jedanya. Wong sama aturaken di dalam penantian kita menunggu waktu sholat dan waktu mati, longgaring waktu kula jenengan sedaya niki digawe kanggo apa? Niku terserah awake dhewe, sebab besok sing ngunduh nggih awak-awake dhewe. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Sedangkan dunia ini tempatnya godaan. Dunia ini nggon-ngonane ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian
untuk menguji iman kalian, siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya. Godane donya niku nggih kados mekaten, wujude ngono susah tapi nggih eneng seneng niku nggih godaan, seneng niku nggih ujian. Sapa wong sing ndak seneng urip sugih, sapa wong sing ndak seneng dhuwur pangkat derajat, sapa sing ndak seneng dengan yang namanya kegembiraan, paringi rupa ayu, badan semlohe, sing seneng pirang-pirang, dadi wong ganteng, banyak penggemar. Duh, seneng bandane akeh, tuku apa-apa kelakon. Lho, dhuwur pangkat derajate, duweni kuwasa, seneng. Tapi nek leno kebacut, ini yang berbahaya. Nggih, niku godaan. Tapi godaan niku mboten namung seneng tok, susah niku kadang-kadang ya ujian. Tapi ujian niku ora krana Gusti Allah geding. Bisa jadi Gusti Allah nguji menungso diparingi susah. Niku krana Gusti Allah kepengin makhluke luwih kuat tambah cedhek karo Gusti Allah. Lah kok tambah cedhek to Mbak diparingi susah. Soalnya kadang-kadang menungso niku eling karo Gusti Allah, neh njaluk nganti keronto-ronto niku nalikane susah. Nek seneng biasanya ya rapati eling, lali sholat ngono ya mung sekedar gugurne kewajiban. Nggih, tapi engko nek bareng susah, ya Allah tahajud ya ora ketinggalan, duha ya ora keri, maca Quran ya sak wayah-wayah, wiridan tasbih ra ucul saka tangan, butuh mula menungso urip niku gak digawe seneng terus, kalau mangsane kudu digawe susah. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisya'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali dateng ngene Gusti. Makanya wong urip niku kudu belajar qanaah, ikhlas ridho datang sedaya kersane Gusti Allah. Niki angel, gampang diucapake tapi angel lakonane. Tapi menawi kula panjenengan sedaya belajar dan terus berusaha, qanaah, ridho, ikhlas napa ingkang dados kersane Allah Subhanahu wa taala, bah kuwi seneng utawa susah tansah eling dhateng ngersane Gusti Allah, ora ninggal anggone ibadah, insyaallah kesaenan kamulyan kabejan dhateng ngene akhirat, dhateng swargane Gusti Allah besok sing dirasakno. Amin Allahumma. Sebab urip niku kadang-kadang belum tentu sesuai kenyataan. Kenyataan kadang-kadang belum tentu sesuai harapan. Nggih napa mboten? Harapane dadi wong sugih jebule melarat. Angen-angene wis ora umum. Angen-angene wis ora karu-karu. Wis ora karu-karuan. Lamunane oleh jutaan. Apa? Oh diterusake. Oh seneng sholawatan mriki. Allahumma sholli ala Muhammad. Piye Mas? Lamunane oleh jutaan, angenane tekan awang-awang nganti lindure padha jogetan. Oh ya ora ngerti bojoing setan godane angenane ra karu-karuan. Woi entuk jutaan, uripe kamulyan, entuk kabejan, bathiku akeh, dodolanku mesti payune akeh. Lah bareng ora sesuai kenyataan, ora sesuai kalkulasi, padha susah, padha kadang-kadang direwangi nesu. Uripe kados ngoten niku. Pengene niku pokoke seneng terus, ora duweni rasa susah. Nggih mboten saged. Sapa wong urip niki sing ora tau ngalami susah?
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu manusia terkasih paling mulia, paling suci. Namanya bersanding kalian Allah Subhanahu wa taala, nyatane mboten luput saking susahe donya, mboten luput saking godane donya, mboten luput saking ujiane Allah Subhanahu wa taala. Apa maneh awake dhewe. Nabi Adam niku makhluk pertama menungso sing nomor 1 sing didadekno sekalian Gusti Allah. Lho jarene sing didadekno pertama niku Kanjeng Nabi, Mbak. Nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yang diciptakan pertama kali dening Allah Subhanahu wa taala. Para malaikat donya lah insine, para nabi niku sedaya tercipta dari tetesan-tetesan nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi menungso sing pertama didadekno dening Gusti Allah niku Nabi Adam alaihi salam. Dideleh ning swarga, diparingi papan panggonan sing mulya sing paling kepenak. Tapi nyatane nggih diuji. Begitu ngelanggar napa sing dadi ujiane Gusti Allah ya diparingi susah. Nggih, pisahan karo bojo ora petuk ora setahun 2 tahun, lebih dari 100 tahun. Mula godane wong urip cobaan di dunia itu yang pertama adalah ujian kerinduan. Ujian kerinduan. Maka ada yang mengatakan si Dilan, rindu itu berat, biar aku aja. Apot Nabi Adam kali Gusti Allah didono ning ngene donya dipisahno kalian Ibu Hawa. Mboten kepanggih suwe, nangis kangen setengah mati. Mau makan teringat padamu, mau tidur teringat padamu, mau apapun teringat padamu, oh Hawaku. Ku menangisku karena rindu, ku bersedih, sedihku karena rindu. Kok do apal kabeh, vokalis melumpuk. Ujian paling berat itu adalah ujian kerindu. Ibu, jenengan boten ketemu kali bojo ngoten. Nah niku jarene niki sponsorshipnya salah satunya adalah komunitas anak rantau Samboja. Ditinggal ngerantau ngoten niku jenengan sedih, Bu. Ra ketemu bojo, golek penggawean setahun ra mulih, kangen boten, Bu? Jangankan kok setahun, aku tinggal bojo sesasi lunga kaji adem panas awakku. Jan meriang sekujur tubuh. Itulah rindu. Kangen wong kangen apa-apa tambane, rindu-rindu tambane kudu katamu. Diuji ora ana menungso sing ora diuji kalian Allah Subhanahu. Tapi ujian diparingi sedih, diparingi susah, kadang diparingi urip sing ora kepenak, bukan berarti Gusti Allah niku geding. Contoh nuwun sewu, halo, jenengan kenal Angelina Sondak? Ngertos Angelina Sondak? TV? TV. Waduh. Angelina Sondak niku rondone almarhum Aji Masyaid. Madune Hajah Reza Artamevia. Wah, kan niku dulur wedok kali kula. Ya guyu ora penak ki ngopo sih? Angge, lah ya padha wedoke kok. Tunggal mbah kali kula alhamdulillah. Beda nasib ngono tok. Ngapunten, Angelina Sondak masuk penjara. Niku jarene kena kasus korupsi, marahnya luar biasa. Saya dikambing hitamkan, saya dimasukkan ke penjara oleh orang-orang yang punya kepentingan kekuasaan. Cepot. Saya marah, saya melihat anak saya sedih, bapak saya pun juga sedih, marah saya.
titenono. Begitu aku metu saka penjara sing nglebokne aku kan tak lebokno. Titenono. Lebokno penjara maksudnya. Maune penuh dendam, marah, kesel, pegel, kecewa luar biasa. Duh Gusti, kula niki anyaran dadi wong Islam ya Allah. Kula niki mualaf. Kados mekaten jenengan paring ujian dateng kula ya Allah. Bojo panjenengan pendet. Lagi maku jabatan sedelo kula jenengan lebokno penjara ya Allah. Sabone godho kula ya Allah, coba kula ya Allah, ya Allah. Tapi marah, nesu, pegel, dendam sini jero hati justru tidak membuat beliaunya ini menjadi tentram, menjadi nyaman. Tambah sedih, tambah susah urip gak nyaman. Akhirnya belajar untuk mendekatkan diri kepada Allah, memperbaiki ibadahnya, belajar ngaji teng jero penjara. Belajar dari sadurunge ora iso ngaji sampai beliaunya menjadi seorang hafidhah. Seandainya Angelina Sondak orang melebu nengone penjara, belum tentu sekarang beliau menjadi seorang hafidhah. Inilah ujian kesusahan, tapi ternyata justru malah ndadekake cedek kali Gusti Allah, turunnya rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ono wong niku melarat jaluke sugih, jaluk pangkat derajat, begitu karo Gusti Allah diparingi nikmat malah salat wae ora sempat, nang masjid ra tau mampir. Serawung karo tangga kiwa tengen ya ora tau. Metokno dhuwit abote ora karo-karoan. Mergo bingung oleh arep gaji karyawan. Enten apa mboten ngoten niku? Nalikane gak dadi sapa-sapa jabatan sik endek, nengone rakyat ringan tangan. Gampang ditulungi, diundangno ya gampang marane. Bareng jabatane dhuwur, angel ra mundangane. Tekoe piyuh-piyuh, abote ra umum mesti diwakilne. Aku ora ngomong Pak Giri lho ya. Loh, saya enggak ngomong Pak Giri karena mohon maaf, kula ngaji bolak-balik teng ngene Ponorogo itu sering sekali beliau selalu menghadiri. Pak Giri, nggih. Ya mungkin dalu niki mawon ngepasi panjenenganipun memang nembe sesarengan acaranya mungkin bentrok. Entar yo jenenge jabatan dhuwur kok. Rakyate kabeh-kabeh yo pengen ditekani. Dadi yo ando mau disigar yo ora iso. Nggih. Tapi beliaunya itu pasti berusaha menyempatkan waktu. Tapi nek diayahi kabeh nggih mesti mboten numanan, nggih napa mboten? Nggih. Dalu niki mawon lah jelalah kemungkinan mboten saged hadir. Aku ora ngomong Pak Giri, liyane kowe. Lho kathah sing modelan ngoten niku, nggih napa mboten? Nggih, ya Allah, nalikane dadi wong ora duwe wae dijaluki tulung entenge ra umum, ning tangga kerep nyopo, bareng dadi wong sugih ra karo-karuan. Ya Allah, budal haji urung niku leleh arep budal njaluk donga. Ya Allah Mbak Yun, jenengan dongane kula, muga-muga paringi lancar, kula niki paringi sehat selamat teko mulih ngono. Kula badhe budal haji pamit nggih, telepati kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih Mbak Yun. Nggih sami-sami kula teng mriku jenengan celuk ben kula tularan saged budal haji. Nggih Mbak Yun ngono. Ya Allah Mbak, ning kono hati-hati lho Mbak, jaga kondisine aja lali mangane. Mbak, ya Allah matur nuwun. Ora karu-karuan. Bareng mulih haji ya Allah ora diceluk Bu Hajah, ora diceluk Umi, lho sirahe ra gelem mengo. Noleh wae wegah, ngene mah. Celuk jenenge nang ora eling apa jenenge haji ra gati larang. Wis direwangi dhisik dipamiti ragat atono akeh bareng tekan mulih kok celuk sak penake dhewe. Bareng diceluk Mi, ya Allah kabare pripun? Ya Allah Mbak sing nyeluk sampeyan sepurane sing akeh kupingku rada budek. Ya Allah. Oh dasare budek. Ya Allah, urip iki kados ngoten niku. Dadi seneng bungah niku ujian, susah niku ya ujian. Hidup ini ki ujian. Karya wae dhewe. Kula nantos matur, kita tinggal pilih
mau jadi seperti semut yang mati dalam kenikmatan atau seperti lebah yang bermanfaat untuk sesama. Dunia niki halal haram hak batil niku pun jelas menungso kari milih. Kalau nanti ada yang masuk ke surga itu karena dia memang berusaha. Kalau nanti ada yang masuk neraka bukan karena Tuhan tak sayang hambanya. Semua terserah kita. Terserah dewe. Mau seperti semut yang mati dalam kenikmatan. Semut niku senengane barang legi. Maka ada pepatah, ada gula, ada semut. Jenenge banyu legi, senengane semut. Semut nyicipe ora saithik nang pinggir tok mboten purun, karepe nyemplung ning jero gelas. Maunya menikmati manis itu sebanyak-banyaknya. Tapi semut lali manis itu ada di dalam air. Kapasitas terbatas. Kapasitas entek. Dek karepe sik pengen terus bledos mati, ra iso mentas. Wong urip ya ngono, mburu donya tok. Lali anggone ngibadah ora eling sawaya-wayah niku jenenge pati mesti teko. Ngapunten sawah ombo mati ra digawa omah gedhong mati ra digendong. Rupiah kata payune ning dhuwur lemah. Tapi rupiah sing gak tau digawe kanggo sarana ngibadah niku ndadekake ning ngisor lemah uripe bakal susah. Buru donya tok lali ninggal anggone ngibadah. Nah akhirnya nopo? Kadung nglumpukne bondo direwangi lali wektu lali ngibadah begitu melumpuk urung sempat menikmati kedisian mati bejane sing ditinggali to. Oke lha sing mlebu ning jero kubur wis abot-abot wis ngoyo-ngoyo kesel-kesel golek tapi ora tau ngibadah medhite ra karo-karuan ning jero kubur kari nampani susah tok. Lha seneng dhuwur bumi ayo-ayoan rebutan warisan. Lamun wong tuwa kleru mimpine alamat bakal keton buritne wong tuwa loro sowane ngrensa pangeran anak putune rame-rame rebutan san anak putune rame-rame rebutan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbak, berarti wong Islam niku apa ora oleh mburu donya, Mbak? Apa wong Islam ki berarti ora oleh jenenge dadi wong sugih? Sing ra oleh sapa? Oleh, nek perlu wong Islam niku kabeh iso dadi wong sugih. Sebabnya ngibadah niku ya butuh ragat. Nuwun sewu. Awake dhewe urip niki mboten lepas saka sing jenenge donya. Karisma niki omahe Madiun senadyan ta maratuwa kula wong Ponorogo. Tapi kula dewa budal saka Madiun. Jam 7, jam setengah 9 kurang kula pun dugi mriki. Kula nek gak gawe donya ya ora teko nggon. Omah kula Madiun. Jam 11 isuk budal saking Madiun jam 4 sore pun dugi Jambi. Niki nek gak gawe donya ora teko. Karisma ngadeg teng mriki. Nek gak gawe donya ora patut jenengan sawang. Aku isin karepku dhewe. Dalu niki pengajian nek gak gawe donya ra mlaku Besti. Duh, nggih mboten? Pak Giri, Pak Dewan, Bu Dewan ki ngono iso menduduki jabatan tinggi ra duwe donya ra iso. Ae dhewe kangen karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang gawe donya ora kelakon. Duit niku donya. Pakaian niki donya. Mobil niku donya. Budal haji, budal umroh, duwe duit daftar. Daftar tok ra budal gak gawe donya ora teko. Numpak pesawat kuwi donya.
Kita hidup ini selalu berdampingan gawe donya. Oh salat wae dhewe gawe donya kok. Lho nggih mboten. Pakaian baju koko mukena niku ya donya. Ya Allah. Gawe masjid mushola kuwi yo gawe gawe donya. Kita nggak lepas dari yang namanya dunia. Tapi anggone golek niki kudu sing bener lan bener, sing halal supaya dadi barokah dados kesaenan ora dadi masalah. Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Dadi Gusti Allah nyepakake donya saisine niki kanggene menungsa ora dienggo pamer-pameran, tapi minangka sarana kagem ibadah gayuh ridane Gusti. Gayuh ridane Gusti Allah. Karo Gusti Allah diparingi nikmat, ya Allah, omah, duweni kanggonan omah niku supaya napa mbangun rumah tanggane sing ayem lan tentrem, memberikan kebahagiaan kemuliaan kepada pasangannya, kepada keluarganya, didik sing sae napa sing dadi titipane Gusti Allah nggih menika Kang Putra nggih napa mboten nggih diparingi kendaraan iki ora mung dienggo gagah-gagahan tapi yo sarana kagem ibadah. Mobil ana, motor duwe, sepeda yo nyepak. Lho krungu adzan kupinge budhek ki njaluk tumpakan model apa? Kowe ora fasilitas dienggo gagahan-gagahan tok, tapi kagem sarana gayuh ridane Gusti Allah. Budana masjid mushola saperlu jamaah. Nggih, termasuk napa jenengan duweni mobil. Ya Allah, ayo yo budal bareng ngaji karo aku ana pengajian. Nang ndi lho? Ning ngene Grogol Putra. Oh iya Karanglo Kidul. Ya budal urunan. Pira lho yo? Ya raketang 1000. Pira? Oh 10.000. Alhamdulillah kuwi ngono dienggo ganti bensin. Ya ora apa-apa. Ya Allah napa entuk ridane Gusti Allah sarana ibadah. Lho niki dadi kenikmatan donya kita cari kagem gayuh ridane Gusti Allah. Mburu donya oleh yang apa kagem sarana ibadah. Sebab niku dewa sing kula aturaken ora bakal digawa kanggo sangune mati kecuali donya sing kanggo sarana ibadah. Berumah megah, bermobil mewah, itu tujuan banyak manusia. Uang berlimpah, pakaian indah, itu tujuan banyak manusia. Makanan dan minuman yang serba lezat, santapan yang selalu dicari, rekreasi yang mahal serta memikat, hiburan yang selalu dinikmati. Makan minumlah, senang-senanglah dalam pesta kehidupan dunia. Tapi ingatlah, gunakan fikir bahwa pesta pastikan berakhir. Kiamat teko sawayah-wayah. Kapan tekone rahasiane Gusti Allah. Makanya ngenteni waktu mati niki lho kula panjenengan saya manfaataken wedal kanthi sak sae-sae nipun kanggo gayuh ridane Gusti Allah. Diparingi kesusahan wala taqnatu mir rahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Belum tentu segala sesuatu yang kita sukai itu baik bagi kita, belum tentu sesuatu yang kita benci itu buruk untuk kita. Nggih, jenengan ngertos to sing viral nembe kemawon kasus guru Madin. Ya Allah, guru madrasah diniyah. Nggih, Demak ngene mboten klentu niku. Kali Gusti Allah diceblokno dhisik, paringi susah sik. Tapi alhamdulillah saniki kanggonan mulya. Paribasane nuwun sewu, jangankan kok lunga umroh, dinggo balekne dhuwit sing dinggo denda niku ndewaun dadak gadekne motor.
Montor wis slegrek lho ya Allah, ya Allah. Ngono sik ditodong wae. Tapi nyatane nopo? Di balik kesusahan Allah nekakne ridane, Allah nekakne rezekine. Orang berlomba-lomba berangkataken umroh, orang berlomba-lomba maringi rezekine. Lho niki wong belajar ikhlas insyaallah turun ridane Gusti. Mula belajar ojo suudon tapi belajar husnudon datang sedaya kersane Gusti. Gusti Allah ngapunten saniki zamane merdeka. Tapi kebebasan sekarang ini membahayakan. Kemungkaran kemaksiatan merajalela di mana-mana. Openono gondelono para ulama lan para kiai. Utamane guru madrasah diniyah niku diopeni sing apik. Para ulama lan para kiai nika yo monggo dita'zimi ditaati ingkang sae sebab al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai niku warise para nabi. Ngapunten Ponorogo ya Madiun Indonesia khususipun Karanglo Kidul paguyuban pemuda putra Samboja gondelono para ulama lan para kiai mulyakno guru madin guru TPQ ki openono ustad ustadzah ki mulyakno insyaallah uripmu dimulyano kali Gusti Allah. Ngapunten nek cara ganjaran tingkatane nek karisma para kiai alim ulama sing mentereng kondang nika nek kalih jasane para guru ustad ustadzah madrasah diniyah niku ora ning apa-apane punya jasa besar. Andil niku para ustad ustadzah para guru madrasah diniyah niku punya andil yang luar biasa. Dewe niki iso ngaji mulai belajar alif batan sing mulangke para ustad ustadzah teng ngene TPQ teng madrasah diniyah niku nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Langke openono mulyakno ingkang sae. Pokoke dhewe niki monggo ustad ustadzah para ulama lan para kiai niku ayo digondeli sing rapet. Manuto dawuhipun para ulama lan para kiai sing apik dilakoni sing ala ditinggal ngoten mawon tapi aja sampai gedhingi apa meneh ngentahi apa sing jenenge dawuh para ulama lan para kiai sebab niki wis dadi tugase nuwun sewu aja malah ngelono malah maido kiai lah ngomong gedabrus penak kaya rurwa akhirat kaya tahu-tahu mati wae ngapunten gak cocok utawa gak serujuk atau gak sependapat dengan fatwanya para ulama lan para kiai tapi ojo sampai ngentai apa sing dadi dawuh para ulama lan para kiai apa meneh zalim datengene para ulama lan para kiai sebab niku wis dadi tugasnya untuk berfatwa para ulama lan para kiai ngapunten donya niki musibah bencana terjadi gempa bumi tanah longsor banjir bandang segara mubal lesus prahara gede bukan hanya karena banyak yang bermaksiat faktornya mboten namung niku tok sapa ngerti seandainya musibah bencana ini terjadi bukan karena orangnya yang maksiat tapi wong alim sing ngerti hukum sing salah tapi meneng nalikane ana kemaksiatan Gusti Allah paring peringatan mangkani sing ngerti ngilmune berfatwa lah awake dhewe sing kurang ilmune nek gak sarujuk ya monggo berbeda pendapat silahkan tapi ojo sampai maidu ojo sampai nyelatu ngentai merendahkan para ulama lan para kiai yakin sora urip awake dhewe niki bagaimana besok pengen mlebu swargane Gusti Allah bagaimana kita kepengin ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warise para nabi wae dhewe gak iso nggondeli. Bagaimana kita mau bertemu dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awake dhewe gondelan kalian para ulama lan para kiai wae ndak kersa. Dunya niki pangapunten pro kontra itu adalah satu hal yang wajar. Tapi muling kula monggo umpamane gak sependapat silakan. Tapi aja sampai ngentai para ulama lan para kiai. Mudah-mudahan semuanya bisa duduk bersama menemukan titik terang yang baik. Indonesia ini merdeka disyukuri alhamdulillah ayolah rasa gegeran rasa tukaran pengen ayem lan tentrem wis to saiki mu gak usah ngomong halal lan haram
manfaatnya dan mudorotnya banyak yang mana? Nek akeh mudorote, apalagi lebih cenderung maksiat, tinggalkan. Yakin para ulama lan para kiai niku fatwa tujuane pengen nyelametaken kula lan panjenengan sedaya. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Muga-muga sedaya para guru-guru kula panjenengan sedaya, para ulama lan para kiai sak donya mbuh awake dhewe seneng apa ndak seneng, terutama para ulama lan para kiai ingkang mandhegani para sesepuh putra napa niku para sesepuh sedaya kemawon dateng ngene Karanglo Kidul, pinaringan sehat, paringi panjang umur, paringi istiqomah, amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya rabbal. Man ana kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana kaifama hubbukum kaifama ahwakum engkaulah murabbi cahaya ilahi, wahai Allah Rabbi jaga guru kami, kamilah pendosa yang harapkan cinta, wasilah yang mulia darimu Syekhana, cintaku yang suci padamu Rabbi tak akan terganti kan kekal abadi, karenamu ku bisa menjadi manusia berakhlak mulia, berkahmu Syekhana sarang mana kabulkan ya Rabbi harapan kami ini agar barokah para ulama lan para kiai, dongane para ulama lan para kiai, mugi-mugi Indonesia tansah pinayu dengan rahmat ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, ayem tentrem merdeka salaminyo, amin Allahumma, amin Allahumma. Maka marilah urip ning jaman sing wis merdika, awake dhewe niki nderek dawuhipun napa ingkang dados dawuh pituhahe para ulama lan para kiai. Napa dawuhipun para ulama lan para kiai? Urip dhewe urip niki kudu urip. Urip niku cara ditulis nggawe bahasa Indonesia tulisannya URIP, urip, usaha. Masyaallah. Alhamdulillah. Niki kotak amal kula sebutaken rumiyin jumlahipun nggih. Kotak amal total perolehan kagem Mushola Al Hikmah mendapat 14.070.000 rupiah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wong kene iki jan loman-loman kabeh nggih. Muga-muga rezekine semulur barokah kena kanggo saun ibadah, sedaya saged tindak haji lan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Dene iki kudu urip. Urip niku ditulis nggih bahasa Indonesia ditulis ngeten hurufe URIP. URIP. U usaha, R rukun, I ibadah, P panyuwunan. Usaha. Dhewe wong urip niku kudu usaha. Nyambut gawe. Kanjeng Nabi ngemutaken, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa 'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Bekerja untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Dadi dhewe urip iki kudu usaha, kudu nyambut gawe untuk bertahan hidup.
Kewajibane dhewe usaha selain untuk mencukupi kebutuhan hidup yo kanggo ngibadah. Nggih nyambut gawe kaya-kaya dhewe urip selawase. Penting niku, tapi sing penting apapun usahanya kudu sing halal. Aja sampai ketutan barang haram. Sebab jenenge rezeki, jenenge bondo, dicari dengan cara apa, dimanfaatkan dengan bagaimana, niku besok sing abot tanggung jawab dateng ngersane Gusti Allah. Aja sampai ketutan barang haram. Nek perkara donya ora wis ora usah iren-irenan. Biji saking Gusti Allah mulyane menungsa ora krana bondone jumlahe kudu akeh. Kudu dhuwur pangkat derajate. Mboten innallaha la yangduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yangduru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuring pangkat derajat, tapi sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Dadi sing ndadosaken barokah niku ora perkara jumlah, mbuh sethithik utawa kathah, goleke kanthi cara sing genah dimanfaatake kanggo sarana ngibadah. Niki insyaallah ndadosaken kesaenan. Nek mung meri perkara donya, wong kabeh wong niku jatahe dhewe. Tapi kudu dititeni, makin banyak harta kita maka juga makin banyak masalahnya. Makin banyak hartanya juga makin berat pertanggung jawabannya. Kula kan pun matur urip niku namung sawang sinawang. Janjane urip ki padha ae. Sugih melarat rakyat pejabat ki tau seneng ya tau susah. Bah duwite sithik utawa duwite akeh kuwi ngono asline padha wae. Mangan lho nikmate sepira. Sugih kaya apa mangan ki nikmate nalikane luwe. Duh, nggih mboten. Oke, jenengan Ramadan utawa Senin Kemis ayam bulbet utawa poso Daud ketemu maghrib Allahu Akbar teh sak cegluk apa sak celegukane nikmat kok nglawo sambel yo sedep ngenteni sego. Tapi umpamane wetenge niki warak mbok ning ngene piring sembarang panganan setik spaghetti sing pizza sing apa neh sing daging iwak kuwabe nyepak sing regane larang-larang niku, tapi nek wetenge warak ya biasa saja. Gak pengen. Kuncine niku napa ta wong urip niku syukur sithik alhamdulillah. Oke yo alhamdulillah usaha sing bener walaupun itu hasilnya sethithik dianggap pekerjaannya rendah oleh orang lain. Tapi nek genah ora lali ibadah mulya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Mula nek terima penggawean kok dipaido direndahkan oleh orang lain, lebokno kuping ngentokno kuping. Imam Syafi'i mengingatkan singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Gak sacile ati. Nggih. Aku dadi kuli ya ben timbangane ra nyambut gawe senadyan mangan lawowe tempe sing penting ra njaluk hakiku ni hoyo huban di dara gunta hota kise gahu me o yara ye pyar kise hota abal kabeh mania India jenengan. Ya Allah, ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah ya khosaiba. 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 Salatullah. Ada penyanyi kabeh nih kan. Salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin tawassalna
Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Arek ngangkat Rasido. Kasihan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Langgi rasa cile hati. Apapun pekerjaannya sementing halal, ojo ketutan barang haram. Ungdur ala assalaminkum balatang tur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas. Di atas kamu iso nyambut gawe sing kepenak, disyukuri alhamdulillah. Keluarga ra kurang mangan, sik diparingi weteng wareg alhamdulillah. Coba lihat mbah-mbah awake dhewe nalikane urip, nalikane zaman penjajahan, golek gawean ya Allah, nyambut gawe niku malah kanggo penjajah. Nggih napa mboten? Ora kanggo awake dhewe, mangan ora enak, turu ora jenak, maju ditendang, mundur ya didugang. Niku rekoso ni urip zaman semono. Ada bingkisan dari Bulurah untuk jamaah. Mungkin ada semacam kuis atau yang semisal pertanyaan apapun. Bingkisan sudah disiapkan. Pundi? Oh, bingkisannya enten pinten niku? Oh, kuatrah, tak kira TV. Kulkas nggih, matur suwun. Mangke nggih, mangke. Kula niku soalé kulino ngaji niku fokus yo ngaji tok. Mboten tahu kula niku ngendumne bingkisan niku mboten tahu. Ya bingkisan yo dhewe. Kula saweran niku yo ora tahu, malah kakek kula sing disawer man. Mboten. Kula niku nyawer, tapi yo ora ketok ngoten tok. Memang kula nyawere mboten dateng kene jamaah. Kula niku seneng nyawer teng kene grup hadroh, ngene niku kula seneng. Nggih, tapi nyuwun pangapunten ingkang kathah ya ancane ora ketok ngoten mawon. Karena saya memang ngaji fokusnya nggih namung ngaji tok. Ngaten, ya semuanya itu punya ciri khasnya masing-masing. Sakniki mu zamane virale memang mubalik niku biasanya memang paring saweran, napa niku paring hadiah, ngaten nggih. Nah, tapi nek karisma nyuwun pangapunten kula mboten padha, ngoten kula nggih fokuse kulinaku jong dhisik ya ngaji ngoten tok. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nggih mangke mawon, mangke nggih Bulurah pangapunten nggih. Anji, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbah Bandi niku uripe jan rekasane ora karu-karuan, mangan mawon angele ora umum, susah. Kawula cilik padha nelengsa sandang pangane dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa, akeh wong kerja bangsa ngorbanake sanak batilan tangga, saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo. Kalamun Muhammad. Makane piro-piro awake dhewe niki nikmasen diparine kalih Gusti Allah disyukuri alhamdulillah, ora usah meri karo kan. Rasa meri nggone tanggane. Ya Allah, titik alhamdulillah, oke ya alhamdulillah, ojo kemerung sung wae ya Allah. Tanggane tuku kalung bingung, tanggane tuku ali-ali iri, tanggane tuku montel lambene mecocor, tanggane tuku gelang awak langsung merinyang, tanggane tuku mobil jondil, celala mobil Alphard, darah tinggi ini langsung kumat. Tanggane nekakne kulkas lho sing wegel nyawang lah kok awake langsung adem panas. Alhamdulillah. Ki muni alhamdulillah banter ketok sing diireni. Ya. Ya Allah, ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Lihat ke bawah, jangan melihat ke atas.
iso weteng warak alhamdulillah, raketang lawuh sego karo sambel alhamdulillah. Lihat saudara kita yang ada di Palestina, jangankan untuk mengenyangkan perut, secuil roti aja sulit untuk didapatkan. Jangankan kok banyu sembarang barang, ono wedang jaya, ono degan, ono banyu putih, ono ponari sweat. Oh ganti toh wisan. Air bersih aja bercampur darah. Ya Allah. Niki ae dhewe omah raketang cilik, syukur alhamdulillah kena tinggo ngiyup. Panas ra panasan, udan ora kudanan. Nggih napa mboten? Coba lihat saudara kita yang ada di Palestina. Jangankan kok rumah kecil untuk berteduh, untuk bersembunyi, mencari aman saja susahnya luar biasa. Berkane nopo? Arep ning ndi wae panggonane apa meneh ning jalur Gaza. Lagi turu sedelo wis diparani karo rudal Israel. Sara. Nggih napa mboten? Nggih, mbah-mbahane awake dhewe dhisik kaya ngopo? Ya Allah, omah niku cara kena angin ngono melu keto tok. Lerus napa mboten? Hidupnya penuh perjuangan, ora iso mangan enak turu napa turu ya ora jenah, karena setiap hari berjuang untuk dirinya sendiri supaya selamat, berjuang juga untuk kemerdekaan Indonesia. Ya Allah, 350 tahun dijajah londo, uripe bangsaku digawe keloro ditambah 3,5 tahun dijajah Jepang, uripe bangsaku tambah kesurang maju ditendang, mundur ditugang, uripe bangsaku digawe pengewan-ewan, mangane kurang, nyandange cingkrang, klambine bago, tumane gedene sajaran. Sing muni banter muni bareng gong sajaran wis ben melek kabeh kok. Niki susah. Ya Allah, setiap hari berjuang ngangkat bambu runcing keris tombak. Nggih napa mboten? Musuh londo Jepang gamane bedil meriam tumpane motor mabur nek saiki mercon. Ya Allah, kiai dimerconi lagi assalamualaikum saiki usume ngono ku. Ya Allah, lo niki berjuang londo tumpane motor mabur. Wong Indonesia tumpane napa? Sikil tatu kabeh. Ya Allah, paling banter paling ya numpak jaran. Lah kan jarane melayu. Loh kok ini? Ya Allah, niki perjuangane rekoso, makanya disyukuri pira-pira nikmate Gusti Allah. Rasa ngeleng-ngeleng nalikane zaman kempurna penjajahan, Mbak. Saiki di sekitar kita pun juga masih banyak. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan, jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Usah nyambut gawe sing bener lan bener niku sing semangat berjuang para pahlawan-pahlawan paguyuban pemuda putra Samboja dan juga paguyuban lintune nyambut gawe sing temen ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keturunan sing sholilan sholihah, aja sampai ketutan barang haram. Niki Ponorogo muga-muga kabeh nyambut gawe ya temen ya sukses ya barokah, pemimpine ya amanah. Allahumma
niku rukun. Kalau sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Bu Lurah nggih kula wau. Nggih, rukun, aja gegeran ae. Urip ning jaman sing wis merdika, hidup saling menghormati dan saling menghargai. Perbedaan niku wajar, wis dadi takdire Gusti Allah. Al-Hujurat 13 Gusti Allah pun ngemutaken pancene beda. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa untha. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Hai manusia, kami jadikan kamu laki-laki dan perempuan, lalu kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kalian saling mengenal. Sesungguhnya orang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha mengenal. Beda niku lumrah, ora beda ya ora mening. Jajal pengajian bengi niki wong kok wajahe padha kabeh. Termasuk sing ngaji sing nyekel mik barang padha. Niki Bu Lurahe Bu Dewane sedaya kemawon panitiane termasuk sing ngguri lanang wedok wajahe padha kabeh ora bingung. Iya areng kaya nyawang awake dhewe iki lho. Lah wong kok padha kabeh ya Allah, rupa kok padha, modelan kok padha. Niku rabi ya bingung lho. Sing ngendi ngono. Ya Allah, ya Allah, donya kok wedok tok rono lanange, yo sepet. Lanang tok wedoke rono, ndak ada manis-manisnya Besti. Nggih napa mboten? Driji 5 niki lho ya Allah, bentukane kok padha kabeh kaya jempolan, yo ora mening. Mula karo Gusti digawe beda-beda, dhuwure beda-beda, gedhi cilike. Nggih napa mboten? Nggih, tapi nyandak banyu cek yo. Ini kerukunan. Halo Bu, Ibu, bumbon-bumbon teng dapur niku enten sing enak napa mboten? Mboten. Nggih miri laos, salam jahe, serai, kencur, kunir, kunci lan sak piturute. Ora enek sing enak lombok, nggih. Tomat, uyah. Wis ora ono sing enak babar blas. Tapi umpamane kok digawe bumbon ngaten didadekno siji yo enak. Leres napa mboten? Nggih, tomat kalih lombok padha napa beda? Uyah kalih gula padha napa beda? Didadekne siji tengene layar tambahi terasi diulek enak napa mboten? Ngenteni sego, munine sambel terasi sing diulek kok terasi tok renek liyane, ya getar. Aku ora tau krungu ana wong cemilan terasi ren. Rukun kaya dene wisang geni niki lho masyaallah, alate beda-beda, suarane gak padha, tapi muni bareng nganggo irama dirungokno kuping ya enak. Leres napa mboten? Nggih, saling menghargai dalam setiap perbedaan. Gamelan gong sak rancak nika lho ya Allah, bentukane gak padha, munine beda-beda, tapi muni bareng nganggo irama penak dirungokne kuping. Jenengan ningali wayang kulit sewengi utuh betah gamelan sewengi utuh betah penak kok bonangin disi dodo aja ning nung kendangi gelak ngabani dandang tun dandang glong kempule nusul dieloni liya-liyane gender rebab siter sawan peking suling lan sak liya-liyane diregengaken suarane Bu Waranggono utawa presiden gendinge uler kambang cepane udut kopi telo goreng. Wah utangnya lali, bojo liwat lho ora roh. Teratang wiji lengang kosong sayo rukun karo kancane jelali lho mas kowe gotong royong nyambut gawe kirama nyanyawana mring kasembadaning satya kinclong halala kinclong
kinclong guwayane mau biar morop mencorong katon tejane gones ya ramane dewe kawi 5 putra priya dalang drona Pancasila dasare negeri utama halah ora pati hayu nanging migunani ya mas ya layam apa gunanya tepuk tangan? Gak usah tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan gak ada saweran? Loh. Mboten. Ya Allah, kayak sindene iki warang gonone ngono wonge ayu, suarane apik. Kaya tak contone iki mau. Mboten. Lho niku lho guyub rukun niku insyaallah ndadosaken kesaenan jempolan ibarat penguasa, jari telunjuk ibarat pengusaha, jari tengah ibaratnya alim ulama, abri cendekiawan, jari manis ibarat pemuda, kelingking ibarat wanita. Kalau semua mau rukun bersatu padu insya Allah negarane ayam tentrem. Allahumma napa melih bulurah kula sampun paring pepiling kagem kula panjenengan sedaya sak desa guyub rukun sing apik. Aja tukaran, aja padha geger-ge. Saben wong niku duweni karaktere dhewe. Jangan memaksakan maunya kita kepada maunya orang lain, seperti halnya kita tidak mau dituntut harus sama dengan orang lain. Leres napa mboten? Nggih, saling menghormati, saling menghargai, gak pengen dilarani aja sok seneng, gak pengen dijiwit aja sok seneng, jiwit lambene aja lamis. Gampang maido wong liya enek wong teko kaya ngene iki. Ya Allah, gawe ngilmune Ki Lurah Semar Badanaya niku lho, mripate mriyip lambene mesem. Nggih. Mripate kok ngeriyip karena tidak suka melihat keburukan orang lain. Jangan sampai kuman di seberang lautan tidak tampak. Jangan sampai kuman di seberang lautan tampak tapi gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Eling-eling wong liya punya salah, orang lain punya buruk, kita pun juga demikian. Duweni elek. Bukan hanya kita yang punya lidah, orang lain juga punya lidah. Bukan hanya kita yang punya hati, sama orang lain pun juga butuh dimengerti. Ya Allah, urip nih jangan kemerdekaan, ojo ndadekne gegeran. Perbanyak husnudon, ojo kakean petuk neng dalan assalamualaikum. Nah jelala gak dijawab. Ngoten niku rasa cilik ati langsung maido. Oh kok ora dijawab kupinge budek. Bisa jadi mungkin pancene gak krungu. Petuk neng dalan napa niku tatap-tatapan lho jelala kok gak gelem nyopo. Ojo langsung suudon. Maknane. Enek tanggane neng kene ya ampun nyopo wae ora tenono. Loh, bisa jadi karena memang tidak melihat mergo mripate lamur nggih kacamatane keri. Antara minus silinder. Nggih, diundang kenduren kok gak moro. Aja langsung suudon. Antene ra butuh berkat, kita ra butuh tangga, titanono mati ben Buddha dhewe. Lho, aja ngono. Mungkin sedang sakit, janjane asline pengen Buddha tapi digondeli putrane. Mungkin ada keperluan kan saged mawon kados ngoten niku. Nggih napa mboten? Urip niku nek husnudon ayam tentrem. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Salate aja lali, aja nglarani wong liya, yakin uripe tenang. Allahumma. Lah tapi nek awake dhewe sing dilarani mbak gawe ngilmune bulurah ndek wau lho, orang lain oleh benci tapi aku yang penting tidak. Lho ngono. Khudil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Jadilah orang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang bodoh. Maido geting dosa tipek dhewe, aja dhewe melu nyangga dosa dengan membalas cacian orang. Itfa billatihi ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Sandale awake dhewe wis ilang siji dicolong karo wong, aja males nyolong sandale wong liya. Berarti padha malinge. Nggih napa mboten? Nggih dijaga lisane dhewe. Wong kadang-kadang sing ndadekno gegeran ki musuhan ya gara-gara ora iso njaga
ilat. Tatune pedang iso diobati ana tambane, tapi nek tatune ati karena ilat angel tambah. Gara-gara mongsa omongan karo tangga dadi tukaran. Gara-gara mongsa omongan tukaran kok sak dalan-dalan. Masalahe mung sepele digawe gede. Digawe ora kono ora kene kok padha tangga kere malah yen tangga sugih diitung tuyule. Rasa iren-irenan rukun sing apik insyaallah Indonesia ayam tentrem baldatun thayyibatun warabun. Kita ini tinggal melanjutkan kemerdekaan dari para pahlawan dengan menjaga kerukunan kebersamaan. Rukun ibadah dhewe aja pisan-pisan ninggalake ibadah utama nak ibadah dateng ngersanipun Allah perkara fardhu ain aja nganti ditinggal. Nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan salat dan juga membaca Al-Quran. Islam ojo sampai ora sholat. Mau dimanapun kita berada, mau setinggi apapun derajat kita, mau banyak apapun harta kita, mau sepandai apapun diri kita, tapi ngakone Islam babar blas ora sholat, kita tidak akan ada harganya apapun di hadapan Allah Subhanahu. Sedekahmu banter ngantek teko 14 juta, tapi nek gak tahu sholat pada ngakone Islam, omah ning swarga duwe tapi ngleboni ra iso, ora duwe kunci kok. Makane KTP netok sing Islam dadi iso mlebu swarga mung KTP netok wong nyantol. Dadi pengen nglebone ya kudu salat asyhadu alla ilaha illallah, sebab iki kuncine swarga. As-shalatu imaduddin, as-shalatu miftahul khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Mula sedaya para perantau, sedaya paguyuban, pemuda generasinya kabeh kula panjenengan sedaya mumpung durung ketekan pati salat aja sampai lali. Ngakune Islam wajibe salat. Mbak tangga kula STMJ salat terus maksiat jalan. Enten tiyang mriki gelem salat ya alhamdulillah. Lah salate napa ditampa Mbak? Dudu urusane awake dhewe, padha-padha ra roh laporane. Lho gelem ninggalake maksiate ra ketang sedelok tetep eling Gusti Allah nglakoni salate alhamdulillah. Lah tapi kan dhek ahli neraka Mbak. Kaya duwe kenalan wong jero ae, ngerti swarga nerakane wong. Kita itu hati itu yang mempunyai Allah. Allah berhak memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Saiki dadi wong ahli maksiat mengko tobat dadi wong sing taat mati husnul khotimah saged mawon nek Gusti Allah ngersakne. Saiki dadi wong ahli ibadah tapi mantine murtad, banyak ora kurang. Maka jangan mudah memandang rendah atau memandang buruk, jangan mudah menilai dosanya orang lain bahwasanya dia pasti menjadi ahli neraka. Dan jangan bangga dengan ibadah kita awake dhewe mesti mlebu swarga. Jangan. Ojo sampai dadi wong kang sombong. Ingat yang namanya mau sebanyak apapun yang namanya dosa itu bisa terkikis dengan taubatan nasuha. Tapi mau sebanyak apapun itu amal ibadah bisa hilang karena sebuah kesombongan. Na'udzu dongano muga-muga sing sik maksiat, muga-muga maksiate gek ndang gelem nyingkiri, ngibadahi istiqomah. Amin Allahumma. Berarti neng ngono dadi tukang maksiat ra apa-apa ya Mbak, sementing kan salat. Lho ngene Besti, nun sewu lho guys, ojo ngenteng ning perkara dosa ngene iki nun sewu. Akhirat itu ada tempat namanya A'raf. A'raf itu antara surga dan neraka. Sing manggon ning ngene A'raf teng swarga mboten, tapi mlebu neraka nggih mboten. Sapa wong sing manggon ning ngene A'raf? Satu, wong sing antarane ngibadahi karo maksiate seimbang. Halo. Ora ana cita-cita nglereni maksiate, ora ana cita-cita nambahi ngibadahi. Dadi domeh perkara dosa dianggap remeh. Ini berbahaya. Manggon ning ngene A'raf. Kula nuwun sewu, salate aja nganti lali, maksiate belajar berusaha disingkiri. Iya, kalau kita mati dalam keadaan ibadah, wis tobat insyaallah husnul khotimah. Lah nek matine nalikane maksiat, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala? Mati niku ora ngenten ya awake dhewe wis mari oleh maksiat. Nggih napa mboten? Sak wayah
sawaya-waya mula sregep ibadah singkiri maksiat main madon madat maling minum main judi remi kertu domino togel nomor dadu judi ngeslot lan sak liyan-liyan apalah aku koncone Pak Polsek kok loro madon ki ya madon mau seneng hojone liyan ra betune hojone tanggane hojone kancane pokoke seneng nah mbon ngaten lho Bu nggih Bu nggih ngelingono biyen kita apa saiki mu kita kembang mawar kembang ke nongo mawar maneka warna cobane kena ngokelingono kenangan nalikane jaman omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni saboya lara saboya pati saboya mulya bareng mukti batobat kaya ya cah nom-nome sing lanang aja sok seneng ngrusak pagerayune wong wadon. Ingat kamu terlahir dari rahimnya seorang wanita. Sing wadon yo ngono, urung akad nikah aja gampang oleh sedekah. Sing rugi yang wedok niki. Sing lanang ngono ra ketara. Lah nek sing wedok blending ra kenek didelikne. Tinggal gledak hati-hati. Telu madat kecanduan obat-obatan terlarang heroin ganja sabu-sabu psikotropika pil koplo pil kentuk pil koclok lan saliyane. Merusak kesehatan jiwa raga. Soalnya kula tahu ngaji ning ngene lapas. Ganteng-ganteng ayu-ayu. Nggih, unture tapi kropos. Ya karena apa ya? Karena ketika sakau dia gini ku dia geget nih. Gigil. Pak Polsek apal. Papat maling, pek pinek derbelian sing ora taren hukume dosa. Maling nyolong jupuk rapik ra becik usaha sing halal sing diridani dening Gusti. 5 minum whisky arak brandy topi miring ciu vodka dan lain sebagainya kandhane ambuh aku ki kok disingkiri insyaallah ndadosaken kesaenan amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing manggon ning ngene araf yang kedua siapa adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Salate sregep ngajine pinter nang ngene wong liya apik tapi nang ngene wong tuane ra tau mulyane. Enggak berusaha untuk membahagiakan bahkan mendurhakai orang tua guys sorone wong tua. Naudzu ini bertempat di A'raf. Alqomah niku kiai ya ulama ya Allah nuwun sewu ulama ya kiai salatnya selalu jamaah kali Kanjeng Nabi perang derek Kanjeng Nabi pasti tapi ketika sakaratul maut Allah membuat lidahnya keluh mboten saged ngucap kalimat syahadat sebabnya napa menyakiti hati ibundanya. Lo ngati-ngati ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti Allah. Dadi wong tuwa niku gak gampang. Ngapunten bapak-bapak nyambut gawe awak kesel ora dirasa. Direwangi dadi guru madrasah, dadi ustad ustadzah, direwangi dadi kuli, dadi petani. Nenggone turut sawah, direwangi turut tegalan. Nggih napa mboten? Enten sekerja turut gunung, enten sing dados pejabat dengan resiko godaan dunia yang luar biasa, pertanggungjawabannya berat di hadapan Gusti Allah. Ono sing dadi YouTuber kayak nuwun sewu. Loh, cuane kan akeh, Mbak, tapi itu perjuangannya juga berat. Nuwun sewu. Saya terima kasih sekali datang sedaya para YouTuber niku. Sing ngunggah tenggone TikTok, baik Instagram dan lain sebagainya. Karena saya nggak punya channel sendiri. Memang nuwun sewu Karisma nggak punya channel YouTube sendiri atau channel TikTok, mboten gadah. Enggak ada sama sekali. Sing ngupload niku ya para YouTuber kuwi. Ngantek FYP sing entuk yo ngono-ngono kuwi aku ora meruhi blas kok. Tapi saya memang mengikhlaskan ya sudah niku dadi dalan rezekine sampean. Yang penting ya saya minta hanya satu, gawe judul gak usah reno-reno rasane neko-neko. Wis ngoten tok. Kita saling menghargai dan yang kedua mohon tolong jaga keselamatan panjenengan masing-masing. Kesel, capek, ngantuk di mana saja istirahat. Aja mung gara-gara sampean buru cuan, sampean buru mubalik nek aduh kaya apa sampai mengabaikan kesehatan dan juga keselamatan. Saya mohon hidayah Fatihah kageng napa kaping setunggal kemawon biasanya juga hadir di sekitar kita. Panjenenganipun almarhum Kang Heri Susanto. Beliau pemilik YouTube channelnya Muhibbin Kang Santri. Itu sering mengikuti Karisma. Terakhir beliau mengikuti saya itu tanggal 2 di Kulon Progo, tanggal 3 di Purworejo Jawa Tengah. Beliau pulang tanggal 4 dini hari. Beliau kecelakaan meninggal di tempat di Ngawi.
Kula nyuwun hidayah Fatihah, insyaallah beliaunya husnul khotimah, perjuangannya enggak sia-sia, keluarga pinaringan kesabaran keikhlasan. Nal Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Amin ya rabbal alamin. Karisma itu viral pada masanya. Tapi sing ndak roh nonton cah nom-nom dikira wis ora ngaji neh. Tapi dengan youtuber ini saya ngupload datang ini YouTube, TikTok dan lain sebagainya, akhirnya banyak mengenal kembali karisma itu ternyata masih ada. Soalnya nek sing ngundangno karisma mati orang ki bareng. Tuh. Demi Allah, nggih. Karisma sing ngabarno mati niku ngenten, kecelakaan di Rembang, eneng sing kabar niku karisma mati mergo keleleken dom. Ngenten. Ora keleleken mik ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki bapak rekoso nyambut gawe, ibu juga demikian, hamil 9 bulan 10 hari mangan ra enak turu ra jenak melumah koyok tumpeng mengkurep jomplang mlaku koyok panjak dran-dran. Nglairne totoane nyawa. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih mung nyawang supaya kepengin anak uripe mulya. Mula dadi anak monggo dadi bocah sing tansah mulyane wong tua. Seburuk sejelek apapun karakter orang tua tetaplah orang tua. Putraku tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku, wong tuwa ora nyuwun neka-neka, aja maksiat ning lakumu, senadyan ngarungi banyu segara, wong tuwa hamung bisa ndongakno mung siji panyuwunane wong tuwa manuta marang tuntunan agama An-Nabi sallallahu alaihi shalawatullahi alaihi wa ya darul barakah kullu man shalla alaihi. Niki versi sing kagem Kang Putra, para putra lan putri bunga marem jroning ati sebab bisa ingsun anduweni putra putri kang merak ati. Niku mbok bar lahiran ngluluwara nek sing di napa niku digunting para mak ngono to, begitu bayi lahir ceng ngono niki didondomi karo bidane ra krasa kok. Nggih Bu nggih. Aku senadyan ora tau ngrasakne model ngono kuwi tapi aku roh. Aku nek normal rong tau. Nek sesar wis ping 3. Di sekop ping pisan. Rasa lara kang nglimputi yen putra do ora ngabekti apa maneh yen nganti maneni marang wong tuwa lara kakang putri. Muga-muga anak turun kula panjenengan sholih lan sholihah, cedhekno dateng para ustadzah, para ustad, para ulama, para kiai kudu bisa ngaji, lebokno madrasah diniyah, TPQ, syukur pondok pesantren, dohno saking maksiat. Persahabatannya, pertemanannya monggo sami diawasi, circle yang baik insyaallah. Muga-muga dadi bocah sing sholih lan sholihah, bejo donya bejo akhirat, amin Allahumma. Tapi jangan hanya sekedar menuntut anak-anaknya menjadi sholih sholihah, awake dhewe kudu nuntut dadi wong tua sing sholih lan soale anak niru polahe wong tu sing kepapa napa niku ibadah panyuwunan nyenyuwun datang kersane Gusti Allah, aja dadi wong kang sombong. Angkat tangan meminta kepada Allah, Allah akan memberikan. Kula nyuwun bayana yaene rong dituruti. Yang namanya permintaan niku bisa jadi satu langsung dikabulkan dening Gusti Allah. Sing kedua bisa jadi permintaannya ditunda kali Gusti
Gusti Allah sesuai dengan permintaan kita nganti awake dhewe lali, tapi kali Gusti Allah dituruti hanya ditunda ketika kita betul-betul membutuhkan mungguwe Gusti Allah. Sing ketiga penyuwunane awake dhewe niki ora diijabahi tapi diganti. Bukan berarti tidak diijabahi tapi tidak sesuai dengan kemauan kita, diganti dengan yang lebih baik mungguwe Gusti Allah kangge ne awake dewi. Allah itu Maha Pemalu, tidak akan membiarkan hambanya yang mengangkat tangannya minta kepada Allah pulang dengan sia-sia. Mula nyuwun dateng Gusti ndonga sing akeh. Kula ngemutaken nek ndonga nyuwun dateng Gusti Allah pun kesupen nggih ditambahi afiah. Ya Allah kula nyuwun paringono sehat, urip kula niki makmur, bejo, selamat kanthi cara afiah. Ya Allah bojo kula nggene padus rezeki, nyaparingi lancar tepi saking balak musibah fitnah, mulih nggawa rezeki sing barokah, sehat kanthi cara afiah. Anak turun kula sholih-sholihah ya Allah kanthi cara afiah. Kula jomblo dangu nyampetaken jodoh ingkang sae kanthi cara afiah. Kula dereng meteng-meteng ya Allah, kula pengen keturunan ingkang sae kanthi cara afiah. Afiah itu penuh kenikmatan, kebahagiaan, keselamatan, jauh dari yang namanya keburukan. Amin Allahumma. Soalnya ada seorang ibu ndonga nyuwun Allah, ya Allah kula butuh duit nyuwun 13 miliar. Tanpa kerja keras pokoknya kula nyuwun jangan paringi ya Allah, jenengan ingkang saged maringi ya Allah. Ibu ini lupa tidak menyertakan dengan cara afiah. Akhirnya kali Gusti Allah dituruti, diparingi 13 miliar cash, tapi didapat dari santunan anaknya yang meninggal. Entuk tapi kehilangan anak. Imam Ahmad natos ndonga datang Allah, ya Allah berikan aku umur yang panjang dan kesempatan kepadaku untuk menghafalkan Al-Quran dengan mudah dan cepat. Imam Ahmad kesupen tidak menyertakan dengan cara afiah. Gusti Allah ngijabahi mendapatkan Imam Ahmad menghafalkan Al-Quran dengan cepat dan mudah tapi di dalam penjara. Mula nek nyuwun dateng Gusti Allah ditambahi dengan cara afiah. Putrane dongane sing apik badhe sekolah candak bun-bunane Allahumma fir dzambahu wa tariqul bahu. Nek lanang, nek wedok ya Allahumma fir dzambaha wa tariqul baha wa hasin farja sebelune bun-bunane. Ngono. Nggih. Allahumma faqihha fiddin wa alimha ta'wil. Ngono sing cedhek napa sing cekak. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqimas shalah min dzurriyyatir rabbana wa taqabbal du'a. Ora apal mbak gawe cara Arab. Wis saisone jenengan leh ndonga gawe basa Ponorogo ya ora apa-apa. Gusti Allah Maha pirsa. Mbak kula niku ndonga gawe basa Jawa napa gawe basa Arab mboten saged. Kula warai donga biasa wae wis gawe basa Jawa ri tak ora apa-apa. Telu ora akeh. Nyanterokne. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma cukup. Allahumma ayem tentrem. Allahumma selamat dunia akhirat. Telu niki pandonga mencakup segalanya. Telu tok ora akeh. Mbah ya napa al-maghfirlah badal har niku marai donga ya mung gawe basa Jawa. Tidak memberatkan. Allahumma ubat no bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma kitri sugih sawah sugih pari. Allahumma kitri sugih bebek sugih meri. Merdeka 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 merdeka. Muga-muga Karanglo Kidul dengan kemerdekaan HUT RI 80 tahun yang dipandegani dening Samboja Ngaji Paguyuban Pemuda Putra Samboja ayem lan tentrem rezeki turah-turah gemari paloh jinawi terus nasrati nandur murah kang saroti nuku baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nuwun sewu teng mriki. Pun sinten sing wani maju teng ajeng mriki mawon wis ora usah kathik pertanyaan. Aku ra iso nek kongkon ngekeki pertanyaan. Ngapunten lho Bu Lurah, kula mboten saged maringi pertanyaan. Sing wingking mboten enten. Diuncalne.
Leh, ngapunten niki pun sedaya. Kula nek kan nguncane, lho sik nuwun sewu, sekedap. Lho. Sik sekedap. Kula nek royokan mboten purun kula. Ngapunten. Nuwun sewu. Dalem, sekedap nuwun sewu. Oh nggih, pun nuwun sewu. Sing teng pingking mika kersane ngapunten nggih. Ngapunten nek ngirangi kesopanan, ngapunten ingkang kathah. Sedap nuwun sewu. Dalem. Oh nggih, pangapunten ingkang kathah.